ngedek-ngedeki. Sugeng dalu Tuan nyunyah-nyunyah. Lho, lak ya bagus toh. Kukune dicet. Lho, tambah cantik. Tambah menawan. Balon dong. Balon dong. Pacari saya kira penting, bojo ra penting. Balon dong. Nglonte dong ya. Gendaan nggih apa? Gendaan bojo lho nggih apa? Nglonte ya penak. Entuk dhuwit pejuwe metu, ya. Repot-repot njogo ati njogo ndase wong. Balon sing bayar okeh oleh kelon lah ya. Nah aku ya pegel kowe, aku nyenengi wong ora dihargai ya. Kene wis njogo sak sembarangnya ternyata ora dijogo kono mencela-mencele. Okeh si A, si B, si C. Lah aku kon melok ngantri. Seleksine DE milih bawuke si A, si B, si C, aku mending ra usah. Raiku tak dol ijene payu mek dikon ngantri mergo gatel moh gah. Watake pun yo ora masuk nang aku. Urung apa-apa untung Tuhan itu maha iki. Tuhan itu ngekei apa ya? Ngekei ngerti dhisik sifate wong sing cedhek karo awakmu iki lho tak dudohne bukaan matamu sifate dari tahap ke tahap itu dibukakan didudohne bahwa orang ini tuh tak baik. Wonge sifate sak inak jidate dhewe urip itu semau-maunya. Jadi lek karo kowe bakale mesti pegatan. Daripada pegatan ora usah kenal ritek rasah diterusne. Ya cukup pernah ijlik online ora apa-apa, pernah ngajari aku crot online ya toh, ngetokne pejuh online ya ora apa-apa.
Terima kasih Mas Eko kok nganjuk ya, terima kasih. Enggak masalah.